Oke, bolo wis ready neh iki, res bangka ready. Ready ini ya? Jadi pol Ready pol. pas mari. Setengah liter. Terosah lah. Jadi ini gelas per setengah liter. 8 kilo per setengah liter. Tapi yo aja lah. Tak genom setengah mulai per setengah liter berarti wis 1,13. Non AC, mbuh AC ini mbuh kena mbuh ora kita ya ora kena wong ya tombol rene. Sing iki. Kaya kan enak. Kenane yo mek blower tok. Aduh. Berapa lah? Non AC ya. Jadi 1:13. Lokal. Iki piye iki? Caranya dibukai, kena. Oke. Ngene iki keadaane. Bane 31. Sek. Wis pancal pitik ya panggah muni lho ya. Ya ta. Ngene ya oke ta kok RPM. Ya. Is ready yo ganti selangnya. Oke, bolo.